orang Jawa kan jelas ya Muhammad Wong Jawa diarani Nur Muhammad bukan Muhammad Nabi loh ya makanya sahadat Wong Jawa jelas Sun Miwiti sahadat panetepan oto ageman rogo kang jumeneng roh lapisukmo lapi sukmo kang ono telah ngati urib Nur Muhammad kang dadi lajering urib kan jelas ya Nur Muhammad kata mbah saat ini niku tiang niku nih bingung mencari Tuhan nih akhirnya kan stres lah lah kan, kenyataan ya le ya siapapun ya le jadi ini wong sak dunia ini gue lagi masih mengagungkan Tuhan yang di atas orang yang tenrem ini jelas terbukti Allah wujud ini menungso saat dunia ini mungkin diharani Allah wujud Lah menungsa sak kedunungan kuwasa, juga nguwasai. Lah kenapa kok sik goleki Gusti Allah? Hah? Jajine kuwasa tapi kita ingat sama yang mahakuasa. Maksude sing nguripi. Lah nek kan wis tak omongi to lek like kepengin juth Gusti Allah. Nggih. Sing iso ngubahne wit-witan karo sing iso ngubahne menungsa. Lha yen nang menungsa jenenge ambekan iki kan ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Arepe digoleki sing ndi ne. Contone sing mlebu metu segala-galane. Pinter langit ditinggal sing mlebu metu iku pintere ilang le. Is jelas iki ya. Mbah kata tiangiku niku mengartikan tubuhan niku kan banyak beberapa versi Mbak Noe? Wonten tubuh niku wujude sinar. Wonten tubuh niku ada di atas. Nah, nek menurut Mbahno niku pas niku pripun, Mbah, makna tubuh niku nggih. Ya, Mbahno bukan menyalahkan e. Tapi kok ya piye ya. Ya saiki lek ngaji rasane iki cara katang nganti awal nganti akhir kan wis jelas toh. Mangkane lek Jawa kitape kan ada makna, okay. adam ki suwoh makna ki ana ya. Terus diambil dari huruf rombulo. Jane ngene ya Le dadi nganti mbahno nyebarne kitap adamakno ki tumratno panganan ki ora panganan mentah. Wis tak olah tinggal ngemplok. Hone oh, wis jelas. Nona maksute kabeh wis, jelas unu lho. Tadi ni urasa, Tadak ngulai. Lah terus, Jawa Dipo ini kan tidak dikagumi dunia leh. Krono po, Nalik sang yang tunggal nyepto jaga saisi ini kan wis, Dikwinan kan tak jelas nih. Jenenge Jawa Dipo kan jelas wis. Bah repot, <laughs> Mbah, keyakinan sebagian tiang Jawa itu kan mendefinisikan tubuh Tuhan itu kan ada dan nampak Mbah mm -mm. ini, ini artinya wujud ini ku, ini kan ada dan nampak nah ini sifatnya Gusti Allah ini wujud nah ini pripun Mbah padahal Gusti kan betul wujud Mane. mm, -mm. lek tentang Gusti Allah sing wujud iki mangkani Allah wujud kuwi ya proses lho. Proses sing tak omongne kae. ini carme kakung putri ya bareng tumurune Mahkutoro MHA Manunggale Ane Adam ané Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji terus lahir wujud raga sukma Allah wujud ki mau. Dadi kan proses kan? Nganti dat sifat awengal asma. Lah nalika nang kalam kandungan jane kan wis wingenane kan ya jelas Nggih. Jelasne to. Mangane dulur-dulur sing padha rene iki sing ngrungokne swarane Mbahne rene ne gurgari nyatane oh menungso niki to sing ngomong kan ngono. Wis memahami kabeh. Lah terus iki Mbahno memaparkan lek tere wis ngaku wong Jawa kudu ngerti kesaksiane Jawa. Iku maksudipun pripun, Mbah? Dijelaskan jelasake, Mbah. Lah no? kesaksiane kan jelas to. Nggih. Yeah. Ya lek min dulur-dulur sing teko agama Islam kan diarani syahadat ya, Le. Yeah. Lek wong Jawa kesaksian. Kesaksian. Lah, kesaksiane wong Jawa kan jelas. Sun miwiti syahadat panetep panoto ageman. Jawabane raga. Kang Sumeneng rohilapi Sukmo kang ono tele ngati urip wawayangani Nur Muhammad lakuning rasa kang dadi lajereng urip kang uripi kang wujud sampurnakno Allah wujud ya aku kuekuwi mamu jadi nah. ini aku kue nalika lahir wis kena diarani Allah wujud Iyo wis kenek diarani Islam. Nangjane sak lumae bumi, kureping langit, kang wujud, kang urip, kabeh umat ingsun diarani umat Islam. Ingsun kang nguripi nganti panggonan ingsun ngebaki jagat, jagatku, jagat cilik, jagat gedhe ingsun tanpa ambedaake. Jelas wis Tapi kenapa, Yo Li kok urung ya bener Jadi ini krono durung paham iki soro sing iso mapane sik Mbah Nothok urung enek sekolane. Lah engko lek sekolane mulai cilik dididikane teko iki umur 17 kira-kira wis padha memahami. Karena Jawa itu bi tidak bisa berkembang krono ya ora enek sekolane, terus kitape kena diarani kitab teles. Mulai saiki titik-titik tak jelas nih kitab garingi hmm. nah ini kan sing teko sawung nusantoro ini termasuk sumpah gajah mada ter, tersirat ya ini makanya sawung ini jago nusantoro nali kondisi yang bisa menyatukan nusantoro adalah yang gajah mada jadi sumpah palapanya Gajah Mada tersirat dini. Nilai Radhi Wojo ya ora iso apal. <tuh> <tuh> Niku berarti kitab garingi tiang Jawa Mbak Nongi? Iya, kitab garingi wong Jawa. Lah kan nenek selama Pancasila dipakai dasar negara. Negara Republik Indonesia Mojopahit akan tetap ada karena Pancasila adalah ageman bangsa kan jelas hmm, ya. jadi Pancasila mulai Mojopahit itu udah terbentuk Pancasila gitu Jadi siapapun ya kalau orang itu me menjiwai tentang isi dari Pancasila udah cukup ya. Jadi, jadi suara nyala nih wong kira-kira lah mendalami tentang Pancasila lahir karo batine ya saudara so, so ini sing dipelajari isi Pancasila ya sampai dijiwai kira-kira ora -kira maling kok Kola po dasare percaya diri ya. Okay, Wedi karo awake dhewe, ora nyalahne. Mangkane ajaran Jawa teko kan itu. Lha hmm. le wong sak donya ngono kira-kira gak nek maling kok le. Nggih. Lha takutlah sama Allah. Heh hmm, leres Tapi dengan dirinya tidak takut. Penjarane nganti kebeban. Kuwi kasus nyatane ngono. Fakta bah niku, bahan. eh, fakta. Okay. Jenengan mungkin ya miring ya. Takutlah sama Allah. Tuh. Uh, asal-usul di nama Tuhan niku sejarahipun banar. Monggo dijelasaken, Bang. Saiki ngene ya, Le, sekabeh swara sing nganti ngombroworo ngebaki jagat, nggih. Tanpo enek lairine manungsa ya gak enek swara ya, Le. iso muni tuhan neraka suwarga. Ya yes, pokoknya swara sing nang donya iki ra apa sing nggih Terus lek like, ora ana aksara apa sing nggih nulis. Dadine hmm. ora sah mumet-mumet lek like, mumikir. Hah? Nggih. Eh? Ya yes, bayangno lek like, omong apa? Pahat padahal dulu kewan dhisik lek sing dicipta Menungsa barengane karo setan. Mangkane setan yo aja disalahne, setan iki yo bener. <tuhkan> Karena apa? Setan itu untuk mengimbangi menungso. Dadine ini goda menungso, lek digoda ping pisan ora keneh, ping pindho ora keneh, ping telu ora kene, berarti menungso iki imane wis tegak, malah dituntun nang jalan ke jalan Tuhan. Tapi leh, digoda setan pisah nekenek, ya dadi balaku kan <laughs> ngono ya. Tadi isen-isen indonya, enek salah karo, bener ngono leh. Berarti imannya dari yang kuat, Mbah Niko. Lah ya kenyataan nah. ngono. Maka monggo, Islam silakan. Tapi kudu iman disik. Lek didisik nih Islam, iman. kedadeane ini kaya ngono kaya. Nyalah nih kansa nih, ngapir nih kansa kan gitu ya. lek diarani kepinteran nek ora gelem kan ngono kan tapi ya kuwi Mbahno ya ora wani nyalahne lho le dre yo ngono kok okay. tapi seandainya salah kan resiku kan nanggung dhewe to Mbah eh, ini, salah satu agama niku kan wonten sing dinamakan niku nabi ya tapi mm -mm. nabi niku kan manusia pilihan ya lah nah, pripun carane Tuhan niku untuk menentukan manusia pilihan atas nabi wonten niku mbah ya saya ingin ini ya jadi ya manusia bisa untuk pilihan tapi apa ya onek toh menungso saat dunia ini gak tahu salah Wis jawabannya mbahnya nah, itu. Kira-kira enak menungso si yang saktunya gak tahu salah. ora tahu jinah, nenek. Urah. Ayo. Menungso saktunya kima wis kinodrat, yole. Yeah. Kinantelan salah harus bener nalika bayi lahir cengir kan wis jelas, ya Kodo alamnya. Nangis karo wuyuh. Wis jelas. Antara ini bunga harus susah. Loro penak. Bejo ciloko. kan Lha hmm. sampean percaya pola Nabi Muhammad iki lahir. Nek ten percaya men lo. Ya percaya, anake percaya kan setiap dina kelahirane dipringati arep dulur-dulur kuwi ya. Okay. Nganti bocah cilik ng sakmene nganti apal ya Jelas ya teko i Muhammad, na Kanjeng Nabi Muhammad kan dinane Senin, bulane maulut tahun gajah bapaknya Abdullah bujuni Aminah kan jelas kan lahir bener lahir lah terus lek kepercayaan orang Jawa di mana kita berlahir ya disitulah letak tanah suci mu lah lek jelas le lahir Muhammad Namaqah, Mekah jadi sana itu tanah suci nih Nabi Muhammad Hmm. aku kuwe lahir nang tanah pulo Jawa, tanah sucine ya tanah pulo Jawa. Berarti, aku meluruskan lho yo iki. Berarti ini ngotan, uh, istilah nama suci niku kan <coughs> tepat suci niku atah bae. Yo, ke. Okay. Hmm. silakan dulur-dulur Lek sakandene ingin eh uh, ngomeng Nabi Muhammad yo Lek. Kalau orang Jawa kan jelas ya Muhammad e Wong Jawa diarani Nur Muhammad. Bukan Muhammad Nabi lho ya. Mangkane shahadate wong Jawa jelas. Sun miwiti shahadat pan atapan oto ageman raga kang jumeneng roh lapi sukma kang ana telenging ati urip Nur Muhammad. Kang dadi lajering urip. Kan jelas ya? Okay. Nur Muhammad. Makanya ya kuih leh, Nur Muhammad kuwi sing ngera kenek di foto. Ya leh kira-kira menungsa air lumrah, kira-kira kenek di foto kok leh. Masak ngera kenek di Nek. Ya saman leh, ya teka Pak Kiai. Pak Kiai, foto ni Muhammad ni ku mboten enten, ngono. Berarti <laughs> ne jelaseh. Hmm. <laughs> <elimeth> ya wani le kudune, oleh ya kuwi fakta sejarah kan ya. lahir ya. Betul. Lho le lahir ora lahir menit tiap Maulud ya. Kok piye diprengeti kelahirane? Nah. nah, iya.